gandrung dasar para nyata gandrung tumatine kemakmuran. Gandrung apan rina wengi tansah gandrung dasar para nyata gandrung tumatine kemakmuran. Gandrung apan rina wengi tansah gandrung dasar para nyata gandrung tumatine kemakmuran. Gandrung kapan
padha rencana ayam tentrem ati makmur sengko tembang ngone goro wus meh rahino sumiratu ing wetan marotani wiwit mangkat anggerep manggul pacul karo luku anggeret ndeliter kang lor selur tetan mono padote kelia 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 sahrani gawe sesambene tetap dengan laras lalakani laras lagune monggo pedahe wanci ngundang tikel sabur makmur murah sandang pangan wekasane wate wangi wulan ora nomo mas yo mas singgo saupomo ben prayitno nes nyimas kawit Duh iki batang saking para rawuh. Mugi katentreman karahayon. Tansah kajiwa kasarira dumateng kula telah panjenengan sami. Jemurung pambagya mulya kang maha kawasa. Nguri-nguri luhuring budaya satemah hambabar endahing tata susila. Kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kunjuk dumateng ngarsaning para pepundhen, para sesepuh miwah aji sepuh ingkang sampun pana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang kala pinundi-nundi. Dumateng panjenipun para alim, para ulama, ustad-ustadzah, santriwan santriwati kang rinten kelawan dalu tansah sumandhing wahyuning kitabing Ilahi Rabbi kang kala bektosi. Langkung-langkung dumateng panipun kang gati Bapak Miswanto telasan Ibu Ummatul sekalian para among tamu kakung Sumawana Putri ingkang tansah ing kebak kanugrahan kawilujengan. Para pangemban-pangembating praja satriya negari miwah pinangka pandam-pandaming kawula dasih ingkang sinuba sinudarsana niki dumateng sagunging para rawuh. Murwakani atur sumangga kula dherekaken muji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Welas Asih. Awit asih kanagrahipun kula dalah panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing menika panggenan kanthi wilujeng mboten manggih alangan setunggal punapa-punapa. Amin amin Allahumma amin. Rahmat salam ugi kunjuk dumateng ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki menika salah setunggaling nabi kang kita dereki tindak lan lampahipun lan ugi kita tenggo-tenggo syafaatipun milai sak menika ngantos dumugi menjang jaman akhir. Mugi-mugi kula telah panjenengan sami ing benjangipun tansah pikantos syafaat barokahipun. Amin amin Allahumma amin. Dugi dumateng sagunging para rawuh among tamu kakung Sumawana Putri. Kawula ingkang piniji wonten kaliyan damel menika nyarirani saking kadang-kadang muda laras campur sari ingkang mijil saking laladan Kali Dawir Rejo Sari ingkang dipun pangarsani dening payipun Raka Mas Japrak. Wonten dalu menika saking payipun muda laras campur sari nuwun dawuh saking payipun Bapak Miswan dalasan Ibu Umatul Kasana ingkang mapan wonten ing laladan Papar Desa Kalibatur, Kecamatan Kalidawir Tulungagung. Saking panjenengan Bapak Miswanto dalasan Ibu wonten kaliyan dalem menika ana tepi darmane ngasepuh ngentas pitulus putri kinasihipun keparingan asma Alfia Maya Kajatu Kromo Khilmatul Baidok. Putra kinasih saking panjenengan Bapak Jamil dalasan Ibu Umi Masurah ingkang mapan wonten ing laladan Njoho Desa Njoho Kecamatan Kalidawir kanthi ndonga bekajab mugi-mugi temanten kalih tansah atut runtut bahagia mulya sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Allahumma amin. Nurgi dumateng sagunging para rawuh kakung Sumawana Putri tamu undangan ingkang tasih derek lenggahan. Pun kalih dalem menika saking kadang-kadang muda laras campur sari sining guyung para pangkrawit ugi sining guyung para swarawati ugi sining guyung sound system audio Purnama ugi Rizkuna Lighting ugi Rizkuna Audio ngaturaken lelipur dumateng sagunging para amung tamu ingkang tasih nderek lenggahan wonten kalenggahan dalem menika usipun keluarga ageng Bapak Miswan dalasan Ibu Umatul Kasana. Setunggal Boko Sawiji Suwarwati saking kadang-kadang muda laras kajumengaken ugi pitepangaken minangka tetembangan al artisipun saking kadang-kadang muda laras campur sari wonten Dia Ayu Lilis Karnali kasusul Suwarwati sajengipun ana Dia Ayu Lita ana Love Love.
Nggih batas sagunging para rawuh setunggal muga sawiji Surawati saking kadang-kadang muda laras sampun kajumenengaken ugi pitepangaken dumateng handika sami. Sumangga kados pundi lampahipun saking kadang-kadang muda laras campur sari sugeng hamreksani. Durga batas sagunging para rawuh setunggaling pambuka menika tembangan saking kadang-kadang muda laras campur sari insyaallah
ingkang micil saking Desa Rejosari Kalidawir ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Kang Mas Japrak. Wah, iki bose cilik tekate gedhe ya. Lajeng dalu saking among tamu kusipun para kadang sepuh wonten Mbah Jumali Dungki, lajeng dalu ugi wonten Pak Sus, Pak Roji, ugi wonten Pak Puji, ugi wonten Pak Nur, matur geng panuwun nggih. Pak Sodik. Wah. Ugi wonten Pak Nur, wonten kata lumpen, ugi wonten Mas Eko, Mas Mbah Museni. Nggih, ugi wonten Basilan, matur geng panuwun rawuhipun. Ngoten nggih. Ugi wonten kata lumpen, katuran ulujeng dalu saking laladan Pantai Sine. Iki ana bakule iwak. Kang Freddy sing duwe PT Dolpilpis. Kita sekanen layur. Iki mah aku tas oleh kiriman ya ta. Matur suwun ya ta. Ugi wonten Pak Tris, Bapak Sailan, matur suwun ing panuwun. Ayarakan disebut apa ora iki? Lek cemburu gah aku nyebut nih. Ayaraka ya ta. Dalasan ibu matur gunging panuwun ya ta. Tanggale wis genah iki calon lurah iki. Wilujeng dalu Kang Mas Adek, wah Pak Tik. Pak Tik travel ya ta, antar lintas Sumatera wis pokoke tenan. Oke wonten panjenenganipun Bapak Guru. Wah, wilujeng dalu Bapak Guru. Oke wonten Pak Tik. Wah, Pak Tike double iki ya ta. Pak Sutik karo Pak Tik. Wah, ya wis Pak Tik mebel Kalibatur nggih wilujeng dalu. Sugeng nenggani nggih sinten malih ngene kok. Wah. Nggih. Ya ampun wis padha teko kabeh nggih. Matur geng panuwun Bapak samudayanipun mejanipun saking Bapak Guru Pak Tik sugeng lelenggahan, sugeng ngerahapi pasugatan. Ugi wonten kalumpen Bapak Bro. Bakule banyu butek wis sing wis kasohor kundang kaloko melalang buana sak Tulungagunge bahkan teko iki ya. Oke. Juga kami ucapkan matur suwun terima kasih perangkat desa dari Desa Kalibatur yang mungkin hadir untuk malam hari ini. Matur suwun terima kasih. Juga kami ucapkan terima kasih buat juru-juru ladi ya. Mungkin dari ibu-ibu Romelah rombongan olah-olah iki jereke Pak Nur iki rombongan Bu Romelah rombongan olah-olah gitu ya. Juga sebelum menyanyikan bareng-bareng artisnya atau tembangnya Mudo Laras, bahwasannya insya Allah kami siarkan untuk panjenengan semuanya khususnya tamu undangan Bapak Miswan Dalasan Ibu yang belum bisa hadir untuk malam hari ini ya saudaranya Pak Miswan, tolong diinfokan malam hari ini acara Tendalaman Jenengan live streaming ya lewat channelnya Kopi NEC dan juga Maha Prana Channel gitu ya. Matur terima kasih Mas Yuda ya. Wes pokoknya neng ngendi-ngendi awake cetuk ya ta. Nek engko aku rodok ndak wedaan atau wis ireng rodok ti edit ya ta. Oke. Mungkin dari kawasan Kalibatur. Terima kasih semuanya ya. Mungkin dari ibu-ibu jamaah juga matur suwun terima kasih semuanya gitu ya. Atau mungkin dari sang operator Mas Basir, matur suwun terima kasih yang sudah memberikan suara aku yang terbaik untuk malam hari ini. Rizkuna Lekting. Ya, iki Rizkuna Lekting karo Mudo Laras iki ya padha wae ya. Oke, Jo. Ora usah bengi-bengi kanca. Iki maro coba disepoti Putri Lope. Lope. Iki lho bocah Mas Ade, bocah iki lho Putri Lope ya. Wilujeng dalu wong ayu. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Putri Lope Lope.
pawartosmu apa apik-apik wae. Hop. Sik. Ora Piye, sati Mas? ora sati entek iki. Ora sedintekne. Udah laras lho iki ya ta. Penak penak nek dintekne Mas. Ojo. Biasane bubare nganti jam 09.00. Lambemu. Aku ki mumpung karo modal laras ya ta. Iki live streaming. Ya aku ki muga-muga kerasa gitu ya ta. Aku ping 4 titilapke. Heeh, Dek, titilapke lah aku Mas aku. Karo bos. Sampeyan ditilapne karo bos. Titilapke ping 4 aku. Ya ampun tak. Ya pantes. 4 gah aku sing awan barang pitung tak hitung aku. Jeng Putri. Saderenge ngaturaken tetembangan wonten kalenggahan dalu menika senaringan kalian kadang-kadang muda laras campur sari ngaturaken Indonesia. pambagya wilujeng dalu saking para among tamu no. Niki kula ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya sing teng mriki Mas ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik, aku kok lek Apa? lek muni ngono assalamualaikum kok kleru metun dhuwur kuburan ngono mang. Nyapa Mas? Sampeyan ke nyapa? Enek wong Disalami ya. Ora, di dhuwur kuburan pas tikungan. Lah kan wong mlaku. Loh, ning ndi? Assalamualaikum. Loh, ketok neh. Aku mandek ngerokok entek separuh. Gitu. Engko mesti wong bodho ora wani liwat iku mesti. Kancane sampean Mas, kira-kira Ora. Mas wingi. Tak assalamualaikum kok kelingan karo sampean iki, Mang. Yo aku anak buahe Pak Nur dadi aku yo assalamualaikum. Masa aku mbok padakne wong kuwingke to Mas? Yo ora. Oh, tak kira mbok padakne. Masa aku barang lelembut. Ora. Oke, yo sampun ya. Inggih. Heeh, iki tembange apa no? Belum ada wes. permintaan, Belum ada ini saya permintaan. sendiri ya. Ikut ya. Putri. Ya wes, sembarang ya. Nurike demateng sagengi para rawuh, gusipun para mong tamu katuran wilujeng dalu sugeng rawuh, Inggih. sugeng pinarak, sugeng rahapi pasugatan. Nok, Put. Iki ora kesupen ya to. Heeh, ana panjenengan sesepuh kula, Mbah Maijan. Wah. Mbah Maijan Pantai Sine, ya ta. Pantai Sine. Iki yang duwe campur sari, ya ta. Iki bocah Campur sari sarine ngene, Mas, ya. sekar apa? Gadung melati nggih, Mbah. Nah, apa? Nggih. Sekar gadung melati, ya ta. Heeh. Nggih. Terus ora tau telepon aku, padahal tonggo lho. Mboten Mbah, namung gojekan. Ya nak, iki tembange samapta ya. Dalu kagem Pak Bro. Pak. Sinten malih niki? Wah, Pak Bro apal ya? Oh, Apal. Pak Bro iki lek ning ngendi-ngendi kan enek. Lah sampean biasa dijak masa lali to, Wes? Kapan aku ditelepon Ora dulu? ta? Urung ditelepon aku. Iki to Mbak Bro. Wah, bocah kok. Siapi kene lho Mbak karo kono kae. Ya, muda laras campur sari Indonesia. Rizkuna Lighting bareng-bareng Rizkuna Lighting juga Bernama Audio Mas. Rizkuna Audio. Terima kasih. Bayangan kang rarido ra ilang saka pikiranku. Wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali.
Ayo. Maho maho. Iya Mas Bobek. Wayangan kang rariku ra ilang saka pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali atane sakelingane semu tan awal saka ing pandulu indah pasaryanmu sliramu jajantung hatiku iya kangen papajanku aja banyu saka pangarepku papa tresno menjadi talanging kalebuku kangen papajanku aja banyu saka pangarepku dadinya tambah tresno menjadi talanging kalebuku Cek. apa? Duduk ge. Putri Lope. Inggih, pripun Om? Iki awakmu nyauri gendi ya, Jel ya. Ya. Nggih. Putri Lope Lope. Iya. Setunggaling tetembangan kalian kadang-kadang muda laras campur sari. Dolar campur sari. Sawi raruh ngene-ngene mulu aku ya ta. Sampeyan kangen to karo aku? Kangen Ya sawi. ampun. Kowe ya ampunmu kok koyo gila ngono nyawang aku. Ora, aku ki anu lho kaget. Ngono ya? Sehingga awur sampeyan ki sampean ki wis malih ngono lho Mas Malih Wajetan piye? saya berkilau. Wah, alhamdulillah gene piye Rada mu? resik ya Mas saiki ya. Teplok sing keri lho aku ya. Heeh, sing kari iki anu ya Mas sampean kopen ngono ya Ben wae kerumat tep aku Mas ya. demen karo lemu ngene. Nana. Kan saya nyapa Mas Minggu. Kok tambahin ngomongin nana. Ya wis wingkung, kowe wayangku enek Mbak Lilis. Wah, saya. Wah iya. Jeng lilis. Heeh. Kelingan dintek kae aku. Dikapane Mas sampean? Didut aku tahu didut itu ya tahu aku. Enak ndak Mas ambune Mas? Wangi lho, Wangi. enak. Heeh, entute sindan ayu-ayu mesti ngono lho Mas. Iya, ngono ya. Wangi. Apa maneh anu entutku Mas? Wah, Ya ampun. Litake ora malahan ya. masa ta Mas? Dak. Ora wi pas anu dek, pas bar mangan apa. Asine ra timpakne munyer. Putri Lope matur gawe panuwun Jayu. Dodike dewates agunging para rawuh mung tamu kakung semawana putri, ngoten nggih. Setunggaling lelagon saking kadang-kadang muda laras campur sari, ngoten nggih. Insyaallah ing mangke Bapak Sudik iki tak wenehi kesempatan ya ta. Iki mumpung kula nderekke muda laras ya ta. Rumiyin ten daleme jenengan ya namung siang tok ya ta. Dadi dalune mboten saged nyuwun pangapunten, ngoten nggih. Mbah Bro, mangga Bro tak teleponi iki pokoke aku urung puas ah. Aku ki sing marai ngene iki ya Pak Bro. Terus sapa kae Mbah Talim iki yo marai ning Sorterep yen jaman iso muyan-muyan ya ora ya. Wis sampean yo sukses. Alhamdulillah aku yo rada terangkat derajatku ya ta senajan to Allah tanpa rupa. Ya wis. Nggih, Bapak Guru, wilujeng dalu
kawula tenggo insyaallah ing mangke tetembangan saking Handika sami ngoten nggih. Nah, Pak Tik Mebel. Nah, wis pokoke tenan. Ya wis. Oke wonten Pak Pujut. Wah. Engko tak senggol to tur aku ngerti piye. Pujut wonten Pak Puji. Wah, iki pokoke bakule kayu nggih. Blangke wedhus mboten klumpuk mriki, Pak. Pak Wah mesti Pak Wah. Wah, Pak Wah, nggih Pak Wah sing maringi aku kae sangu kae ta. Oke, mengke malih Pak nggih. Oke. Dari kedua waktu saking para rawuh amang tamu kakung semawan putri tasih sinaringan kalian kata-kata muda leres campur sari yana iki teaterke jumeneng Lita Leto. Iya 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 iya. Selamat malam Nok Lita. Oke. Iki sugeng dalu Papa. Ya. Dangu mboten panggih. Kok makin glowing ajake sampean. Kok wis nyandak meripat to. Mungkin nyawa ya. Enggak, iya to Mas yo, tambah glowing kok. Dipun pitepangaken Pak, niku rumiyin tasik nderek kula niku namine Lita Litu. Terus sakniki nderekke Pak Ki Rudi Gareng jenenge Lita sapa, Nduk? Hah? Aja nyi to. Kayak nyi to. Nyi kok bojone calon dalang ya Mas. Ya ampun salaman iya. Aduh. Gini ya ta? Lita sapa? Ya selita ya Mas. Pas zaman karo aku sik Lita Litu lho ya ta. Keplok ndereke Pak anu ki mbok aku. Sapa ya? Mara sepuh. Sapa ya? Delita. Nggih, dalem. Yo iki Pak Wartosewu sehat ya, Nok? Nggih, alhamdulillah. Yen sik cuwilik ya ta. Saiki panggah. Kerep ngitan saya rada mundak. Sithik. Pas-pasamu. Ora. Mbok sinten saiki ki wayu-wayu. Iya no. Delita. Dalem sih. Saderengipun ngaturaken tetembangan ngaturaken pambagya wilujeng dalu sagungi among tamu ingkang tasih nderek-nderek lelenggahan wonten kalenggahan dalem menika, Nok. Nggih, alhamdulillah sowan daleme Bapak Miss Wan. Bapak Miss Wan. Balasan Ibu Ummatul. Nggih, alhamdulillah saderenge sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini lho Pak, salame sinden wayang asli ini iki ta. Nah, lek salame Mbah Yai piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono ya nek bedane ya Mas. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Kayaknya sampean anu to, mantan ustad to. Lambi mojone Pak Nur. Ora. Pak Nur ki sing nyekel kuncine swarga. Lek pengen roh kuncine swarga sing nyekel Pak Nur ya ta. Apa ya? Kok iso dicekel? Lek pengen sing kuncine neraka sing nyekel japrak. Sampeyan kok lek dipotong piye? Ora aku gemuk wong guyon. Oh, sing ngene ya sampean ya. Anu sing nyekel tinggal sing nyekel. Kuncine neraka iki ya iki. Iya. Nggih, didoakan untuk kedua mempelai nggih. Nggih. Mbak sinten wau jan baik hati aku tekoe langsung disuguhi jajan, maem kalih masing. Aku iki Mbak Alvia. Mbak Alvia. Maya sesanding Raden Mas Bagus Kilmatul Baidok. Iya. Nek kono tulisane kan Baidok. Lek nek ngene apa, Nduk? Baidlo. Baidlo. Oh piye kowe sing nulis? Sing bener sing endi? Wah iki Pak Meswani lek pesen undangan piye biyen ya ta? Ngantuk sing nulisnya. Ngene iki dikira MC-ne sing pekok padahal ya goblok tenan. Ancen iya. Nggih mugi-mugi dados keluarga yang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Cepet pinaringan momongan yang soleh dan solehah. Rezekine banyak barokah. Kata melimpah ruah. Amin nggih. Dalam. Saya tanya satu kali ya. Ya. Sebelum panjenengan melantunkan tembang ya.
sampean setiap wengi ya toh setiap awan ndongake temanten ndongake wong sunat ya toh kapan genti didongake lek wis wayahe ngono ya heeh kaya Mas Adek iki karo ibuke iki ya ngono biyen ben teko ning sortero bae kapan ditegani terope dereng wancine kok nggih Bu nggih nggih Pak Bu matur gawih panuwun sinambi hangrang tu pasugatan ugi hangrang tu tamu undangan ingkang dereng kasugaken dumateng panjenengan sami. Insyaallah mudah laras caos libur lumantar swantenipun Lita. Oke. Litu monggo. Bersama campur sari muda laras. Sasula
Oke baik, setunggal tembang kitir sumilir sampun katur ya. Gimana ini Papa? Papa sih nyapa toh Pak? Ya sudah, ini gimana? Wah saya wasik jagongan aja ini. Ya lali. Nggawa apa kuwi? Sampe nek nggawa apa kuwi? Pak, langsung dibiak ya. Ya, Lita. Dalam. Iki mang aku setengahe yo ora ngetes wong pinter kok. Biasane Lita ki lek ditinggal piye ya? Piye? Ditinggal ki meneng. Saiki wis pinter ngoceh. Ngoceh ya sampean sing marai ngoceh mergane. Ngono ya. Lita, matur bingung manuwun Iya, Cahayu. terima kasih sudah satu tembangnya. Apa ya? Sudah ya? Siap nok Cahayu. Nah, niki putu lho Pak, estu putu kula. Berarti wis tuwek aku iki. Yo serangan pajar. Diserang pajar lho Pak iki lho. Ya ampun. Dadeke depan saking para rawuh setunggal mbaka sawiji. Tetembangan saking kadang-kadang muda laras campur sari. Ngoten nggih? Mungkin dari ibu-ibu yang berada di ujung sana monggo ya. Saya yakin dan percaya bahwasannya Kalibatur itu suka bersolawat itu ya. Jangan sungkan-sungkan untuk request tembang solawat, kalau ada nanti tak kasih buat panjenengan ya. Oke, ojo sungkan-sungkan, campur sari tidak solawat kena ya ta Pak Nur. Wah ini sing nyekel kuncine lawange suara gue. Yo jeng lilis karnali Mas disepati solawat Mas dia ya. Ya sesek neng kono Lis. Kemayu nih, artinya bengi ini orang kaya padatan biasa nih loh lilis karnali gitu. Ya. Kuncine lawang suwarga la ilaha illallah, ora ana lafaz liya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wes Mas. Oh iya ya Allah, mek ngono kuwi Mas. Lah kok mek saiti wong penak lho kudune rada dawa. Nek satitik kuwi ndak marem mek makcrit ngono setengah kurang ya gak lega. Piye to? Al-Fatihah. Gak, aku Mas aku ajake ngadeg Mas aku koyo sampean aku kok rukyah piye? Orang iki jenengan ki biasanya kan main seperti ning bajing lucak duntang ngene lho. Aku kuwi kancaku. Heeh. Ora iso joget kok. Iki tak seperti selawat, ya ta? Selawat heeh. Cara setane gen anu ya Mas. Padahal aku ki wong istri yang iki anu Pak Nur kebak dosa soalnya. Mas ngono ki jenenge pencemaran nama baik lho. Aku sik tor rungokno. Lah aku pimpinane kok. Pimpinan apa? Ketuane sampean. Ketua sinden. Germone. Dadi aku ki sinden ki yo berarti Ora iya Mas aku ngerti nek sampean ki yo. Piye. Ora sida tak terusne gak. Terusno Prahara rumah tangga. Terusno omong awake omong bojomu loro ngono ta? Kok bojoku ta bojomu ta nyapet ta aku wong wedok ora oleh bojone loro oleh wong lanang. Lah iya maksudnya sampean mangar ngomong bojomu loro ta ngono ta? Dua Pak. Oh lah ya ngeten iki lho Pak, iki jan suami yang sangat laknat. Laknat. Ya Allah Mas, sini toh agak sini kamu jangan jauh-jauh toh. Ya, wes, gimana kabarnya sudah lama kita tidak bertemu loh. Ketemu kan yang Ngawi ya Nak Yai ya. Oh ya Allah ngawinan gitu Mas. Ngawi numpak mobil aku munyer mumet, ternyata ora mumet mergo mumet perjalanan jauh ndak. Merga? Entutmu. Astagfirullahaladzim ora maksud aku Mas ngono kayak kamu jan aku gedeng aku wis ora tahu ketemu sekali ketemu
mbok sia-sia to Mas. Ya ora lho Pak Nur sinden iki tenan. Ya ampun Pak, enak banget. Aduh. Jeng Lis. Dalem. Ya iki wis banyulane wis aku tenan. Aku pengen banyul karo jenengan. Ora usah Rono iki banyul. ya ta ana tetembangan, sadere ngaturke tetembangan ngaturke pambagya wilujeng dalu. Oh nggih, katuraken sugeng dalu kagem Bapak Ibu para tamu undangan. Terus kemudian diucapkan selamat menempuh hidup baru ya, benar? Mbak Maya sama Mas Baido. Mas Baido, oke. Baido, Mas Baido. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Kemudian cepat dikasih momongan kalau cowok ya. Amin. Sing soleh. Kalau cewek ya Solehah. seperti aku dan solehot. Seperti lu aku no solehah. Lah iya, loh, solehah dan solehot. Nek solehah tok ndak solehot bahaya, Mas. Ya, terus? solehah kuwi menjaga hati hanya untuk sang suami. Nek solehot kuwi memuaskan sang suami di atas ranjang. Dadi bojone ning jaba ben ora golek. Golek wong neh. Heeh, ngono lho. Contone ya kaya sampean kuwi, ngono. Lah aku anu kok tak Perlu ngono lho, dadi wong wedok kuwi dadi ora gur macak masak tapi yo manak barang. Lho Pak Nur. Dadi berkembang biak. Tak kendalilin Pak Nur lho kowe engko. Iki lho termasuk musisi-musisi iki yo setia-setia bojone solehah-solehot. Termasuk tukang kendang yo tekono dhewe setia. Setia apa ora Mat? Setia apa ora? Siap. Kae malah tukang tambor iki meh pedhot karo bojone kae mbiyen. Mosok to Mas? Mosok to? Aja kaya ngono Mas. Bojoku pure Pak Tur suwen. Walah, apa to iki? Mosok Mas. Heeh. Wah, pinter. Berarti kuwi kuncine ya Mas. Dadi nek wong apa ki jeneng wong omah-omah kuwi nek enek piye-piye kudune sing wedok. Sing wedok. Ha piye Mas kawin ngono. Loh, kok kawin to? Loh, piye ta? Loh, lah jareke anu ki jenenge. Ngene iki lho Pak Nur. Mas kawin iki kaya sesuai janjinya pada saat ijab kabul. Mas kawin no. Ya iya nek pas tukaran karo muni ngono nan ra apa-apa. Mas kawin ngono. Oh, Mas kawin karo ngene. Dukane Pak Nur lho ya. Wis cepatmu wis selawat ya ta. Lah nyapa to istri solehah lho, aku istri solehah teko Mamat tak percaya. Ya Mat ya. Oh, bolehku ora bolehku kowe. Jeng Lilis. Dalam. Iki juga kerawan suami dari Presiden Tulungagung juga. Oh iya, Mbak Ellen. Mbak Ellen ya yes. Mas Freddy ya Mas, suami Mbak Ellen. Mas nanti jangan lupa sangu ya Mas, aku koncone bojomu. Ora apa-apa lho sinden yang ngerekes barang. Betul ayur iki kapan ngene. Heeh. Nah, iki ana pamundhut. Tembange ayang-ayang lintang asmara pujaningsih. Oh ya wis, ayang-ayang gue. Ya wis ayang-ayang ya. Oke. Sik tak karo maca ya Mas. Ya, baik, terima kasih buat tamu undangan semuanya satu persatu dan tembang demi tembang bareng artisnya. Muda Laras insya Allah akan kami jalankan sesuai amanah pimpinan untuk malam hari ini ya. Lilis Karnali, monggo. Lilis, jenengmu ganti apa? Pangga Mas yo li ngono kuwi. Ati jan sowi ora jan sampean aku ya. Ayo to Mas, nekmu yo pangga to Mas budek. Budek mangklek. Maksudku sesuai dengan bentuk tubuhmu no. Maksudnya sampean ki piye to Mas? Ngene lho Pak Nur. Ora ngerti lah aku mbiyen ki yo tau nderekke jenengan ya to. Ti bundek-bundek ning lho. Ya ora, tapi panggah bagus sampean Mas. Sampean iki wit mbiyen teko saiki panggah. Panggah elek. Panggah ireng. Kere. Ora berubah. Tuku produk. Ya iya wes. Yo, muda Laras